pendengar radio, saat ini kami sedang bersama Ibu Niken. Beliau menderita sakit lambung yang sudah sampai GERD dan alhamdulillah sekarang sudah merasakan perubahan setelah mengonsumsi herbal Nariah. Mari kita simak pengalaman beliau mengenai mengonsumsi herbal Nariah ini. Assalamualaikum Bu. Waalaikumsalam. Nama saya Niken Priastuti. Alamat saya Desa Sukorame, Dusun Romodem, RT 21 RW 9, Kecamatan Gandusari, Kabupaten Trenggalek. Umurnya berapa Bu panjenengan? 39. Saat derenge sakitnya nopo? Sakit lambung pun ngarah tengget Mbak. Nggih. Niku nggih pun ket tahun pinten nggih. Selepas SMA 2003. Nggih 2003. Tapi terus lama-lama niku setelah lahiran niku semakin parah, soalnya pas hamil niku enten 3 bulan niku namung tiduran mawon. Terus nggih efek niku mungkin, tapi setelah dirasa-rasane setelah lahiran niku warah hanya niku nggih dugi saniki niki akhirnya ketemu Nariah, kula nyobi konsumsi terus manten-manten ya alhamdulillah. Selepas 1 hari minum terus reaksi detok niku mual pusing enten nggih tigang dintenan menawi pun mulai sekejo niku. Raosé pripun Bu rumiyin waktu sakit? Sakitnya raosé pusing, mual, ndak bisa tidur, dada sakit tembus belakang, sesek, terus segala rasanya mboten saged tidur, BAB niku mboten saged, pokoknya nderengliyeng, terus cemas. Nggih pokoke napa wonten enten tiyang ninggal niku langsung kados ses-ses niku. Nggih niku Sampai parah-parahnya itu pripun Bu? waktu parah-parah niku kula pas tahun 2016 nggih mboten saged maem nasi. Namung nggih nyobi napa maem sing mboten damel MSG kula cobi niku, terus maem niku namung sekultem, dinten niku sekultem. Nggih lemes ndredeg, tambah salat niku nggih namung duduk. Lha sing pas niku namung tilem, malah tambah salat niku tilem. Sampai pokoknya kedinginan sing nopo nggih mboten saged pintu niku buka. Pintu niku kedah tutup. Mulai pas Berkegiatan mboten saged, pun mboten saged nggih segala napa maeme ngoten nggih napa namung kalih jenang pati to. Kula setiap hari niku pokoknya nggih jenang beras, jenang pati, namung niku namung setunggal sendok, lek damel setunggal sendok niku lek dienjane dados pinten paling setunggal jam sepindah maeme niku lek paling parah-parahe. Nariah ingkang jenengan konsumsi jenis napa? Ingkang CA Gestar. Untuk cara minumnya waktu pertama pemakaian ingkang pripun? Pertama pemakaian itu kula ngimiki 3 tetes, terus mantun to, terus mantun kula nyobi mak pedes, terus kumat nggih luwih parah kula tambahi gangsal tetes. Nggih tuki saniki gangsal tetes. Terus reaksi niku wau nggih Bu panjenengan raosé? Sih pertama niku nggih niku pusing mual setunggal hari. Nggih 1 hari pusing mual. Setelah niku langsung raosé pripun? Nggih nyelot enteng ngoten niku. Nggih. Sampun berobat teng pundi mawon? Nggih berobat pun pundi-pundi Mbak teng dokter. Terapi niku dugi enten meh kalih taun obat, tapi nggih kok kula anjene mending herbal ngoten. Jarang kula ngimi obat. Lanjane pas mboten parah banget ngoten nggih. Namung kula lantari kalih maeman sing alus-alus ngoten ngimi obat kula. Rasakan sekitar sampun habis berapa paket? Dereng enten 1 paket, pun sampun sekejo. Nggih, kalau untuk kesehatan sakniki pripun? Saniki alhamdulillah pun saged maem pedes, kecut, nggih maem napa niku sayur-sayur tewel. Terus iki mboten saged. Biasane kan perih. Nggih perih, ontong niku pun saged saniki. Riyen mboten wantun. Mesti ikut kegiatan ngoten sik pun biasa napa? Pun biasa, cuma sini ku lek pas kumat ngoten lho, enten perasaan kados piye yo. Koyo nangis, enten apa sesuatu mikirnya kita kok gini ngoten lho, moro-moro wedi dhewe ngoten niku pokoke. Saniki nggih mboten pun biasa lho. Alhamdulillah nggih. Ya sedaya niku kan kena lantaran yang bukan tetap Allah Subhanahu wa taala, di mana yang sudah tercantum di dalam surat Asy-Syu'ara ayat 80, apabila aku sakit maka ialah Allah yang menyembuhkan aku. Nggih. Iki nyata nggih. Nggih. Menurut panjenengan Bu, dengan Nariah harga 100.000 itu mahal apa murah? Murah Mbak, soalnya nggih dikalkulasi mungkin lek berobat pinten. Misalnya terapi niku sepindah pinten, mungkin lek seminggu ping pinten. Jangka
Nggih, lek bagi sing pun ngerasakan manfaatipun ngoten. Lek wis sakite ngoten niku raos masyaallah. Sawak sekujur kita enek sing pinabas lek lambung masyaallah. Semoga panjenengan dan keluarga selalu diberikan kesehatan Bu. Ya misal mungkin ada pendengar radio Kisna atau pendengar radio lain Bu ingin bertanya-tanya mengenai Nariah, mengenai kondisi kesehatan Rumian ngoten saged. Kula niku Putih, alamat kula Dusun Rawadem, RT 21, RW 9, Desa Sukoramil, Kecamatan Gandusari, Kabupaten Trenggalek. Nggih, sembaruan Bu nggih. Nggih. Nutrisi Herbal Nariah, nutrisi sehat untuk sel tubuh kita. Nutrisi Herbal Nariah bisa Anda dapatkan di Radio Krisna FM Trenggalek, Jalan Raya Ngadisuko, RT 6 RW 2, Dusun Kerajaan Desa Ngadisuko, Kecamatan Durenan, Kabupaten Trenggalek. Sasaran dari pertigaan Pasar Durenan ke selatan, kurang lebih 500 meter kanan jalan. Dan dari perempatan Pasar Bandung, kurang lebih 5 km kiri jalan. Untuk pemesanan, bisa melalui SMS, telepon atau WhatsApp di nomor telepon 0822 30 31 9900 dan di nomor 0856 46 10 20 50. Anda pesan, kami antar. Nutrisi Herbal Nariah hanya dengan Rp100.000. Rasakan manfaatnya.